Kecentra iki. Action yuk. Amin. Yo mau kan urung. Dhewe mbene belajar. Amin. Rwindra. Amin. Aduh, kelengan kanca. Tani. Ayo. Iki lokasi nggone Yumarni lho, kae karo Yu Cempluk. Nah, dhek wong iku do rene do playon njupuk duit ceritane. Tapi memang ki bocah-bocah ki do budhek, dadi ya ora ngrungokne sing metu pira. Pasangane kan ya kuwi mau 3-0 ganol ning sing metu ki 3-0 3-0 maksude 0-3 ngono lho iki ceritane lur. Nah iki ya iki persiapan iki jane iki 4:30 iki lur, 4:30 sore. Mudah-mudahan lampu nang jebor kali sithik sediluk tok iki. Ngene. Oke ya lur, tunggu ya lur engko delok episode selanjutnya apa. Seperti apa deh maksudnya. Action. Marni. Lho, piye ta? Iku iki celuk ngopok tenan engko. Action. Nek ndelok penampilane. Piye lur? Nek dhewe iki ndang kabur wae lur. Salah. Piye iki lur? Ayo dhewe minggat wae. Kowe kudu. Piye lur? Ayo dhewe minggat wae. Ayo dhewe minggat wae. Yo action. Piye lur? Iki Yo action. piye teman? Piye iki lur? Ayo dhewe minggat wae. Iya. Wis ora nembus diarani nyolong. Action. Yang kondisi action aku salah meneh. Action. Piye iki, Cet? Action. Tangan kok yang gratil men. Yo action. Piye iki, Cet? Sing lucu-lucu nek iso guyu ya guyu ya lur, nek ora iso di kayak komentar dimpet. Pokoknya ora iso guyu ya dimpet. Ben supaya ning guyu apa ben guyu nek arep guyu dimpet ngono apa piye to jane ya? Ben ayo kuwi gayane kata-kata ngono kuwi. Tapi ya ora jelas. Iki Diterima saran. iki jane iki mau anu lur. Perane kuncung. Tapi memang sing Jawa iki memang tak main iki lho. Ben ora gor komentar tok karo guyu tok nang wong Jating iki. Iki rupane kaya ngene iki. Iki gantine kuncung iki. Kuncung sesuk arek karo dadi mbok dekatemi ketemu karo bapake Kasut Mbah Jo. Lah ceritane yo katemi iki kan pegatan karo jenenge Mbah Jo. Mbah Jo kuwi bapake Kasut. Mbok dekatemi iki mamake Kasut. Dadi pisahan lho ceritane lebih nombok dekatemi Mbah Jo kan wis tuwa to lho pokoke didelok wae nang video lho. Nah iki. Mbok dekatemi bakal ketemu karo bapake Kasut. Mbok dekatemi iki ya mamake sebenarnya cuma mereka iku pisahan ngono lho. Nah jarak umure Mbok dekatemi karo Mbah Jo kuwi sekitar 20 tahun zaman semono lho. Makanya kita seksi Mbok dekatemi. Sebenarnya makku mau dekatemi iki mau disir karo Pak sapa? Cung Karyo. Pak Karyo kae tapi gak level lah karo. Mbok dekatmi cek cinta wae karo Mbah Jo. Oke ya lur ngono wae lur, sampai bertemu. Salam tutul subscribe di channel BBC TV angger iki wong Jawa official. Sampai jumpa, sampai bertemu lur. Salam tutul